Leonar. Raimu rasis. Hei! Panggilan Mas Kawo. Hei! Ditunggu polsek. Hei! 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 Repot nih. Bujanganong terpilih, bujanganong terbaik. Nyu Satrio Putra Manggala. Sabar. Ya lagi pisan ping 3 pecot raine. Yo, Hello. Delok polsek. Cari toto nalika sampana salah sawijining patebaya. Ana salah sawijining patebaya kang kasuwun dening Sang Kusumane Ayu Dewi saka langit. Ira putri kadhening kang rabutan Raja Sewu Negara. Ingkang kados rabutan Raja Sewu Negara minangka Raja Kutha Panaraga salah satunggalipun. Raja muda gagah prakoso Simparasaja. Ingkang sekti Magambara. Tanpa tedas tapak balune pandhisi sating Garendra.
cocok. Jos Sudah bagus. ya on ya Saka langit ulapo brantane Kakang Yai. Nah. Kakang saka paring papiantu sinunda. Ya. Ilo telondong ilo. Ya. Kelang jati. Loh. Wait. Oplos yang meriah yo. Sapa sing satu? Wong iya. Ya. Kowe delok pelajar oplos yang kowe. Satu kuwi kok kowe sing jaluk. Ya, ya.
turu maksudnya iki. Ya Mas, oneh jare nih penonton kene warga desa. Kene iki daerah ngendi kuwi jenenge Batokan kene iki wong iki loman-loman. Batokan endi? Mojo Panggung. Malah Mojo Panggung. Mojo Panggung iki kono kidul. Mojo Agung. Mojo Agung ngene iki. Heeh, Mojo Agung kene iki loman-loman. Coba ngerti kowe engko lek gelem atraksi, diparingi atensi. Nah, kalau bosku sitok nek nggo kopiah. Bos, Neng ndi saiki nggo kopiah. mergane Met. Mergane nyapa? Anu iki wis menuju Biyen kan gondrong. Neng ndi saiki nggo kopiah. Kowe ngerti sebabe? nyapa Met? Mustakane saiki koyo Jokasin. Ngomong lek. Lah iki lebih Jokasin lho. Iki tok lek pas menang Jokasin iki. Wes wingko bayaramu kuwi ae. Wis cukup kuwi ae. Oh, oleh ndok lho langsungan kowe gelem atraksi. Heeh. Piye? Sik kena ya Mas iki. Kenek. Yo ngene dhewe men aku. Alhamdulillah. Alhamdulillah Ya, gimana? aduh ditimbali neng desa Mojo Agung kene Mojo iki. Agung. Dalam rangka Dalam rangka apa Mas Amit? ngresmekne tasyakuran bahwa Tasyakuran. wit gedang iki somben wayahe ngunduh. Wong iki iki ngresmekne wit gedang sesuk wae ngunduh. Ora ngono iki mang iki lho. Apa? Apa ya? Kowe iki ngerti apa ora? Apa Mas? Pernikahan. Wow, pernikahan. Usum iki. Nah, usum pernikahan. Musim. Nah, sasine sasi besar Oh. dadi usum wong melaksanakan pernikahan. Ya toh. Mas Danang, Mas Danang Dwi Cahyo karo pikantuk. pikantuk Nek sapa nek bojomu nek? Sapa jenenge bojomu? sapa? Karo Sumiati. Ngawur. Kok iso Sumiati? Kok nyelok kok nak-nek anu Mas Danang. Nek kita celok Mas Danang nek Pak Sapa Mas Danang bojone paring asma sinten? Bareng asma sinten? Oh alah. Iki lho, Sapa? ora krungu blas lek muni kok kono. Kowe iki piye to? Sapa nang bojomu? Tri. Mbak Tri. Woroh. Sapa Met? Budanang. Lah kok Budanang lho. Lah Mas Danang rabi karo Budanang duwe bojo, bojone mesti diceluk Budanang. Wah iya. Lah iya. Menikah kat ndek iki lho. Dek ingi. Neng kene wah, Rejan. Rupian. sapa Mas? Bakul apa Mas? Nawani apa sampean? Oh kono, malih ojo ambumu ra enak. Rupian. Nah, Wingi Mas. diramekne maksudnya di hajatne. Iya dhek nanggap iki kok Orkes. anu lho, elektron. Elektron. Pas mantenan aku becek to. Heeh. Becek. Set. Nyanyi aku Mas. Nyanyi. Wah, Maju. cacah done wah ngene cacah. Wah, joget kabeh. Kowe nyanyi. Ora cacah nyapa to kok koyo ngono iki. Kuwi Aku mengecaki jane kerminen to aku. kuwi jane joget apa ngunggahne pasir kok. Ya ora kan anu to Mas Danang kene iki to Mas, usahane kan yo iki gawe kenean Apa? jenenge? Oh, usaha iki. Kene iki lho cor. Cor beton. Nah, alhamdulillah awake dhewe Mas Danang ki ya anggota teko Satrio Putra Satrio Putra Manggolo. Manggolo. Dhewe rene semata-mata melu tirakat, melu mangayu bagyo dening pernikahanane acarane Mas Danang. Ya toh. Dadi wis ora usah ngarep apa-apa. Aku yo pas kae yo teko aku pas temune barang yo teko aku. Kowe pas semune teko. Teko jo. Ya padha kaya mantenmu ngono kae lho. Teko kowe yoan. Teko aku yo eroh aku linggo ning ngarep dhewe kok malahan. Wo, berarti terima tamu. Heeh, nyapa terima tamu. Ini ngarep dhewe. Aku ki ndelok wong aku ngeteri manten kok. Oh, ngeteri manten. Ndelok Mas Danang iku. Oh, alhamdulillah. Iki meng diweling karo Mas Danang. Piye? Sepurane yo Mas, engko ora iso ngweki apa-apa. Oh, Mas wis to ndak apa-apa aku ngono. Adewe ndek kapan kae? Heeh. Tanggapan ning daerah Kedungwaru. Kedungwaru. Gone Bos Tebu. Bos tebu Mulai digawani tebu. tebu. Karo gula kae. Gula. Kae anu kae rong mene kae. Rong men ora. Sak kresek Lah yo sak kresek tak isine sak mene. Bare ndek kapan kae daerah ning Kalidawir. Kali Dawir kidul. Kidul kono. Kae bos apa to kae?
kayak kono apa jenenge petani padi. Oh, alah mulai Mulai. digawani pari Apa ukuran kono gabah? gabah. Heeh, Mulai gabah. digawani gabah. Iki engko nggone Mas Danang yo Mas Danang iki ngono. bos cor-coran. Cor-coran Mulai digawani. semen Iso semen nggih iki. ngecor cangkemmu. Yo ora ngono Mas Ben sampe. padet. Tapi alhamdulillah luar biasa loh. Biasa. Antusias warga masyarakat karo dulur-dulur New Satrio Pandowo ki jan wah hebat. Iki jaranan New Satrio Putra Manggala ki enek kok 4 tahun ora main. Ya toh. Aduh yo sowi ya. Sowi. Cacah yo mbok nyapa. Cacah ki jan cowi banget ora main. Alhamdulillah bengi ki iso kelakon main dengan tampilan kebiaran terbaru. Terbaru. Ngalah-ngalahne jaranan Senterewe Kastulungagung. Lah kok iso ngono? Jaranan Kasenterewe biasanya lah enek gapura. Kene gapura. Gapurane pol-pole blabak, porpole Iya, Kak. triplek. Triplek gambaran ngono New kae. Satrio Putra Manggala malam hari ini tampil dengan gapura yang sangat berbeda. Apa lho? Iki kira-kira iki. Iki omahe wong. Omahe Mas Danang kok. Loh, Gapura. lah kene metuku kok kono. Ya kok pancekane kok kene yo. Tak kira lek gapurane Tuh, kono. iki aku rono ki arep golek soto kok. Ngene Mas Dakara, awake dhewe nang kene ya ora munggur guyonan. Aja guyonan. Lah, kudu joget atraksi ndudohne kabisane awake dhewe. Tapi Mas Danang wis menikah awakmu wis. Wes no. Kapan? Aku nikah kowe. Lah. Kowe takon rewang kok kegunan. Mosok to? Kae lho. Lah lek Mas Danang ndek iki ya teko ngono kuwi Mas. Heeh. Karo mantene anyar. Manten kaya kaya bojone. Ditemokne ngono ke to. Gekno awakmu ke yo rewang roh dhewe. Ya awakmu ki ya ditemokne ya. Ditemokke. Oh, awakmu teko mudhun kobis, Neko bis, mlaku. laku. Wih, enek sing ngiring. Ora enek. Lah piye? Dhewe. Iso dhewe ya akeh to sing Wong aku ngiring. numpak Harapan Jaya kuwi kok. Kok sampe kaya ngono to wae mesakne men lho keluarga. Yo enek sing ngiring akeh keluargaku karo dulur-dulurku ngono. Kuwi uang. Udu. Apa? Mentok. Endah nek mentok megal-megal lho. Sing ngiring kudu megal-megal. Bayangno lek kowe mlaku manten arep temu terus Manten. burine mentok ngene iki lho dane lho. Heeh, ben nyosor bokongku kene lho. Oh, ya Ya uang ta ora. Uang. Uang Weh. mburiku ki. Berarti uang. temu lho. Temu. Temu. Neng nong Nong, nong neng, nong. neng. Ira Mas, aja Mas. Neng neng nong. Iki Nah, pokon temu Mas. Ngene. Awakmu kono iki kembar mayang Mas loro. Dadi ngene iki yo ben wong-wongi roh met lek rabi yo. Biyen piye iki ben ero. Heeh. Lah yo ngono koyo danang di inane. Heeh, Mas Danang ngene yo. Lho nyapa aku mau ngene ne. Kamu angkat kaya arep tinju. Yo gaya ngene ngono lho. Gaya ngene ngene. Kowe kalau. Lho ceret lho. Iki mek umpamane lho Mas Met ya. Heeh. Nah. Nah. Wah, cocok Met. Sik. Apa Met? Iki aku arep ngeteri manten apa ngeteri galon karo gas. Ya ora iki umpamane iki ngono kuwi. Mosok Ora iki enek galon. bayangnya wis garing ndek iki mbok nek diparane. Mas, tapi temu Mas, temu. Nong neng nong neng. Oh iki bojone iki, bojoku iki. Heeh. Heh? Iki ngadeg iki. Oh, yo kapian lho. Iki lho. Bos. Berarti temu ngene Met ya? Ngene maju. Hop. Mandek. Berarti kan nek Mas Danang kan ya dikalungi. Heeh. Awakmu ya dikalungi kembang. Ora. Lah apa? Kalungi arit. Wong kono kowe. Yo dikalungi kembang melati kae to tandane lek aku ki mantene teko. Mantene teko. Dikalungi. Mari ngono maju neh ra. Maju. Sajangkah. Sajangkah. Seret. Mari ngono bandem-bandeman gantalan. Suruh. Nyapa suruh? Lah apa? Paping. Buak ne lho dadi bojoku tak biyane pas rayet dies ngene langsung lebu gede. Payo bojomu mlebu rumah sakit. Ora ya umume ki suruh. Suruh sing dilempit. Ngene kae terus mari ngono dicale. Das. Iya to. Mari ngono salaman karo Salaman. bojoku. Heeh to ditemokne karo Mbah Dukun. Terus Mari- diombeni. Diombeni. Banyu kendi. Utuh. Lah apa? Arak no. Wah iki ngawur. Yo banyu kendi lho. Yo banyu kendi sing wis Ora didongani. roh makane Banyu kendi sing wis didongani Mbah Dukun kuwi. diombeni. Diombekne. Iki pirang jam? Iki enek kok 4 galon lek ngombeni. Ya sawi lho Met. Sawi sampe kelempoken aku. Yo tak kendi iki mek 3 cakupan. 1, 2, 3. Nah, Wong-wonge ben ero lek rabi iki ben ora kaget lek. nah lek wis ngono. Ngono.
Mari ngono ya Iki toh. Mbah Dukun mesti ngene. Heeh. Dukno cowok timbangane mengko pekor. Iki mesti Mbah Dukun gawe iki. Gawe iki. Ah, mari ngono Apa dideleke. iki endok to? Heh? Aku yo mikir endok. Ora. Ngapa? Teletong. Dahane ora timbune lho. Blunyek ngene lho bar ngono ki. Yo ndak Ndok sing wis dicepet bokor ngene. Mari ngono kan tak idak. ijek cetes. Ngono ya toh. Terus bojoku Ngisuwi. Banyu kembang. Apa? iki nggih solar. Dahane ngono lho. Kok kok, Masa wesi sikilmu? Yo nggih banyu sing ning bokor kuwi lho dituwi ngono lho, Nis. Oh iya, mari asik, ngono asik, asik. tak dekne. Dekne. Nah, ngene. Mari ngono munyeri bokor kuwi, diunyeri. Iki ping pira, Met? Hah? Ping pira? Iki ping 489. Lah pas selak gendong. Munyeri sampe 2 dino. Yo lek munyeri ping 3. Ping 3. Mari ngono jejer karo bojoku. ngene. Bojone. Terus bapake bojoku ning ngarep kene karo nggawa kain to. Heeh. Mari ngono ngene, kaine didelah kene. Delehne pundak, digeret. Digeret. Gerekku mundur. Loh, akhirnya ketekek kejinet. Lah bapakmu kaya mek nang ngene terus. Yo digeret kok loro ngene lho. Mari ngono maju. Iki umpama aku bojomu. Heeh. Iki Mbak Nani ya to? Heeh. Mari ngono maju. Nah, iki Nong ning ayo Mas. Nah. Sing tak rabi ki menungso. Nyapa? Lah lakumu malah koyo gedek ngono malah. Kan ndak ngene nah Mbak Nani kan. Lakune yo sing apik, feminim. Nah. Oh, ngene. Terus aku malah akuku yo gagah. Gagah lo, Met. Yo, Dodone dibuka. dibuka. Lah yo ora ngono kok gilani men lho. Dibuka. Mlaku yo. Ya. Mas Danang iki yo ngene iki lho, gagah nih lho mlaku. Gagah apa wong awake ringkik ngono ya gagah. Kuwi aja kaya ngono kayak iki wis kapan kaya kena stunting. Ya, neng nong iki anu-anu apa? Nah. Piye Mas? Ayo Mas. Malah koyo kena anyang-anyangan ngono to malah. Kan feminim. Feminim ki sing apik tak kene yo. Tutono. Dadi ki lambene ki, iki sing ngisor ki ditarik. Ngono lho karo mesem. Piye? Dek. Ayo. Ayo Amit. Coba kaya imbi kan. Malah kayak mbahku ngono iki. Lah piye jare penarik imbi? Nah, motone Motone? sing tengen, sing tengen ki anu kene tengen. Heeh, sing kiwa ngerti kiwa. Ero. Mbak Neo lho. Ya ora ya Pokoke teneng no. Iki awakmu digawa ning kuwade. ora. Lho ning ndi? Digone cakruk. Sogone Yo cakok lho. digone kuwadene dekor ka lho. Digone dekor ditemokke, mari ngono enek hiburane. Hiburane elektron iki, Pak. Elektron dicowokne penyanyi. Penyanyi kuwi. Ngono lho, ayo. Tapi ngono Mas. Heeh. Suka parisaka temanten kekalih badhe gantos rasuk bucana. Semoga pidhangetaken iki para pamirsa monggo sareng-sareng kita pada pidhangetaken seniman-seniwati saking Nusatria Putra Mangga. Halo. Duprak-prak. Apa kowe iki pas? Iclik-iclik. Ijo pas lho. Lah, ngene iki mantene sik ganti lambine jero. Saiki ganti penyanyine sing tampil. Tampil. Ngono lho. Heeh. Monggo ayo Mas. Sepote Mas. Yo mulai lho Bik nyapa. Minor Mas, minor Mas. Oh, dentak-dentak. Ora. Sesuai iso lho ngono kuwi tenan gumun aku. Penyanyi. Penyanyi no, ya penyanyi iki mantene sik mlebu. Monggo diaturi tindak. Sasono iki. MC ini ganti bahasa Indonesia. Ayo di MC ini. Waduh, iki bahasa Inggris. Ladies and gentlemen. Iki ndak. Halo, selamat ngerti. beragama. Wes ndak iso. Dadi ngene. Kan yo enek sing enom, enek sing tuwa. Heeh. Jadi engko lek ndak di RT-ne ndak ngerti. Kowe bahasa Inggris siarno, tak terjemahne. Good night ladies and gentlemen. Selamat malam Bapak-bapak dan Ibu-ibu. Perkenalan sik lah, menawa orang kenal aku. Iya, MC kudu ngono. Oke,
Julius Mesa. Perkenalkan diri saya. Bisa tuh, Cuk. Iso. Lu bahasa Inggris takut. Neng Pare iki aku 3 tahun lho kampung Inggris Pare iki 3 tahun. Ngajar bahasa Inggris. Nyapo belajar. Apa kowe? Dodol rempal. Ngono didudukne. Oke. Oke. Ya. Ya. My name is Dennis. Nama saya Dennis. Oke. Oke. Iya. Ya, ngono lho. My name is Dennis, wes to? Oke. My hobby is football. Hobi saya adalah ngebol. Apa? Bal-balan. Bal-balan. Sepak bola. Mohon maaf. Kasate ruwet. My cicit. My cit. Sok lek gede. Shall I was good. Sok nanti cita-cita saya Akan menjadi Tyler. katok saya molor. Tyler ini penjahit. Oh, penjahit. Lah aku bahasa Inggris. Kelasnya bahasa Inggris bukan internasional. Bahasa internasional ngono apa? Apa lah jenengmu bahasa apa? Bahasa Inggris wis Cina. Cina. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu yang ada di sini. Amit. Perkenalkan nama saya Amit. Leng Taiwan. Saya lahir di Jumbleng Bapak Ibu. Jumbleng ya? Leng Taiwan loh. Saya lahir di Tulungagung. Walah, saya lahir di Tulungagung. Nah. Leng Taiwan roh wis mek. Bila taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah Ngomong kowe sing awakmu. lah piye yo kuwi dawa, kudu diartekke. Wis ora sak kesuwen saiki wis Langsung. celuk nih penyanyi. Monggo, ini. aja. Mari kita saksikan bersama-sama penyanyi dari artis dari New Satrio Putro Manggolo. Yuk. Ada siapa dia? Jaranan. Oh Mas Dana. Ulung. Nyapa Pet? Wong loro diceluki dikon nyanyi lho. Malah teko-teko nge spray aku lho. Monggo, Mbak E. Head dryer. Dryer iku ben Tek. Mengo lambemu met ben untumu garing. Cantrek. Oh, yo mantan ki nek cantrike yo nis yo. Berarti ngladeni maem. Ngipasi barang. Oh, berarti yo kene mik. Lah, Lah ngelak. mik piye maksudmu lho? Lah mantan ngelak brindal mik. Mik banyu putih iki lho. Lah pikir aku wis kok ngendi-ngendi ya kuwi meng. Lah kira mik apa? Ya mik banyu putih kuwi lho, Met, pikir aku. Kowe udu kowe mesikan pikiranmu. Apa lah, no? Mik iki kowe mesikan. Ngawur. Bocah lek Victor iki ngene iki lho. Apa Victor iki? Pikiran kotor. Iyalah. Ora oleh ngono ki akeh bocah cilik-cilik. Iya. Kene iki dadi penyanyi ngene iki kudu lho, nang ndi kene, Mang? Iki lho. Oh iki. Kene rada maju kene, Mbak. Amit muni bocah cilik kelingan aku bocah cilik. Oce, opo? Ojo maju-maju iki. Maksudnya iki ojo depan-depan. Engko kesenengan bolo-bolo iki. Cacah ki atu ya Lho, lek iki to. lek ngrewekam barang iki mah diadepne kok ngawur cacah. Lek rekame ora pas ngene, dadi ngene. Lah yo, cacah ki ngawur atune. Iki lho. Piye Mas? Oh, neng kene. Iya. Satu langkah. Nah, ngene. Nah, satu Lek langkah. ngomong ki sing genah maju satu langkah. Lah, wis. Terus nyapa neh. Pas. Mari ngono paring asma sinten, Mbak? Sampeyan lali to, Mas? Yo. Wong ndek nyade tas bertemu. Ndi lho? Becak. Salah. Nis. Wah, tekonono. Iki ndek iki kurang 50 lek kowe iki. Hah? Lah kurang sakit ra mau empok saiki. Lah ya to, Mas. Wong janjine 120 lek muwe kok mek 75. Yo ngalah. Kok ora isin lho? Sik kurang pira berarti? Kurang 50. Balik noneh.
Balik no. Ndang sing 50 mau balik aku. Apa sing balekne? Ya mbok lek kuwi apa sing 120 ki mung rego apa? Wong aku nyicil aku. Grup mekar. Lah kowe melu mekar. Kan mekar itu kan 1 minggunya 125 toh Mas. Lah dalah. Sampeyan kira roh toh? Wis kurang 50 Met. Wong kuwi ki wong kumpulan wong akeh mbok aja tau kurang. Ngrusaki kancane ngono kuwi malian. Nyanyi langsung. Napa Mbak? Nyapa kok nyanyi barangnya? Jare Masa kok nek kene tak. pencak dor. Mangan jare santre ya? Kadung kok kipas Yo, lho. nyanyi sing apik ngene lho. Ngene lho. Mas, tipunge Mas, Mas Danang Mas. Ayo, dintak tuh. Danduk dintak tuh. Piye to iki kok malah guyu ini? Wong arep dilingan kok malah guyu. Piye iki lagunya apa Mas? Sik Mas, sik. Nyun sewu iki khusus bolo-boloku YouTuber, bolo-bolo ngopi kabeh dulur-dulurku YouTuber tak tekoni pengen lagu apa? Apa? Ayang-ayang, kene njaluk apa? Ya Allah Mas, ayang-ayang sampun. Nyawiji, Sampeyan apa bubuk? pujaningse, nyawiji. Kene apa? Bubuk asmara. Pencak dor. Oh iya, iki sarehne request Reno-Reno. Iki kok nyetel YouTube bae bodohan. Yek Mas kuwi walek oh. Lagune anu Kasat lho Mas. Oh, kaset Aja wis renek aja malahan. YouTube. Ora enek. Ya, Mas. Wis, iki lagune sing terbaru. Pujaningsih. Ya Mas ya. Pujaningsih ya Mas ya. Anu Mas. Aminor ya Mas ya. Ning Aminor. Apa? Lagu baru pujaning sih. Kuwi wis lawas kok. Kenapa ora kuncung ae? Lagi apik. Dadi ngene lho. Pujaningsih iki awake dhewe mempersembahkan lagu ini kepada temanten berdua. Oh. Bahwa Mas Danang sudah menemukan pujaan hatinya yang mana akan menemani hidupnya sampai akhir hayatnya. Allahumma amin. Sik, jenenge manten wedok sapa? Mas Danang mantene lanang. Heeh, lek sing manten wedok. Bu Danang. Lho, Tarane wis kira roh. Ora roh nyatane dorong becek. Ora mbayangne aku lek saumane Mas Amit duwe bojo. Jenenge Bu Amit. ora, kuwi mau lho. Dek emang kan adek kon anu to, jenenge manten lanang pujaningsih no to. Mantene wedok jenenge sapa tak teko. Siapa ya? Siapa Jos? Tri. Lah dene lagune pujaningsih. Ya Mbak Tri. Tri kuwi minangka operatore pulsa HP. Ya ora kudune lagune pujantri ora pujaningsih. Sing apik Tri Ningsih ngono ya. Malah Tri. Ya. Maka- Nyanyi ya, Cah. Sarang-sarang SPM Musika dan juga jarangan Yu Satrio Putro Manggolo. Ada Puja Ningsih. Nani break. Tim goyangnya mana ini? Goyang bareng-bareng masih.
dulur-dulurku semua harus bisa jaga kondusivitas. Goyang boleh, oke? Ya, pokoknya kondusivitas harus tetap dijaga biar pementasan pada malam hari ini bisa terlaksana dengan aman dan kondusif. Izin kesenian juga diperbolehkan. Terima kasih banyak. Anu Mas, aja lali nggih. Matur suwun mugi Matur suwun. Apa iki jenenge penonton Yang hadir di sini sehat, rezeki Nggih. lancar. Amin. Kagem Mas Danang mugi-mugi Mendados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Enggal-enggal diparingi putra dan putri yang soleh dan soleka. aja lali Mas iki biasane ya ganongane nek kancane awake dhewe. Iya, Mas Dito. Karo Mas Didin muga-muga Nggih. merantau Merantau muga niki. mulih kasil. Amin. Ya nanggap jaranan ya ta. Amin. Nggih, pun kesesa kondur riyen sak niki tasik wonten tari kewan alas dilajengipun tari Singobarong saking New Satrio.